Semandau sangat mengetahui kalau mau, ingkang nembi kita misalnya kanthi sesarengan, yang ini ingkang den wasari maneka seni tari. Jalan jenengi, ingkang pun paripurna pangajap, menika saking panjenenganipun Bapak Kasut, panjenenganipun Mas Bawa mugi bisa anggawe reging sasana, nggih, ugi bisa anggamel marme penggalih warga masyarakat Kalibagun lan Tondopuro anggenipun hamangku gati nyadran. Pramana saking menika semoga wayahe ayo le barengane. So. Yo. Waroko Otro Kaloko Jaya. Iya Bunda. Ya, Asik. Heya. Yo. Ayo ngono. Jas. Ayo ngono. Asik. Bunda ngono ya. Kok cocok tak karo Pakku iki. Sok tanggapan bareng Pak kita Mas. Asik. Amplopnya bentek ini lho kok. Udan deras mandunge campur badut. Aku ngiyup ning ngeper pasar gunung. Mlebu pasar jarene tuku tahu. Mek sedina tak ateni kok ra metu. Tak laboni pasar wis katon sepi. Piye ceritane kuwi? Bakul ji wis ditutupi. Bocah ra petuk. Tak goleki Heeh. neng lare pasar sapi. Terus kepiye? Jebul pacaraku asik. Digondol blatik sapi. Lah, tak tenan to. Pacarku ilang. Ilang dia. Jero pasar gunung. Pasar gunung tolong agak ngono lho. Aduhe pacar. Pacar sing piye? Kok lunyu kok ya weruh. Pacar kaya siluman. Pacarku ilang. Jero pasar gunung. Pasar gunung tasase. Sayang jebule kok malah rujuk. Mbak menawa kuwi dudu jodohku Pak. Golek pacar ki elek-elek anae. Aku kapok duwe pacar Ayu pasar ngono kang dadi saksi bisu. Iso golek pacar genjek Pak. Wo kuwi Pacarku ilang gara-gara tuku tahu. Yo Asik. Yo Ayo. Maling. Waduh.
Para Ya. Pandira dening Sang Prabu Singa bareng gelak oleh kahilangan Suraya Sinepato dandang ngangore. Pejele minangka Pandira kula Prabu Singa bareng. Oh. Wah. Ya. Adik-adikku, ayo maju semono ya nek ingkang semesul ngomong Kakang Prabu Singa bareng. Ana kidung kang remaja wengi teko ayo luput ing lara luput bilae kabeh jin setan datang turun penelohan lan ana wadi miwa panggawe guna ne wong alopo kani atmantirta paling ato kanono arang mriwa mame tupat sirna ao eo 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 ayo ora maju bisa lakane atiku samyo anulodo to ing muni ceritane Prabu Sasara ya ing maes pati ayo kan
arep ing ora mati swada beban ipo hao eo napasku nabi angisalin we ahurung we banget nabi yang kumpang mirsoning wang Yusuf ing rupaku ayo kono awas Nabi Dawud suaraku Kanjeng Sulaiman Rasulten pamit Nabi Ibrahim nyawa iki ing botu yo sayo sing rukun oyo Wabindo lekulen ing wang ketekake Abu Bakar Umar sing balong Bagindo Usman ae lamun sira manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang ruwing kungkum kang ibadah kang wirangi yo sokorantuk wong tapa ingkang posang mongko yo tan pikir apa wehing liyan iku pantasira ora ana kaki hartane kawruh yo yo amo desa melodo ayo logane kanthi kepala maju leno padha mensampir ki bunda yo
Aku dia campur. Ya. Ayo. Leno mantan melesat sambil ibunda. Lele pak mangan aku iwak mentah. Ayo nih semua wana-wana ngadang lelaku bu. Leno mantan melesat sambil ibunda. Obat api keju bludong. Sirahmu ya. Wah. Yo. Jejamroto. Ayo. Ojo wanawan yang ngadang lelaku gue. Leno mater mesal sambil ibunda. Obat apit ge. Prabu Singoparo. Oi! Ho! Sikat! Lo. Hei! Hei! Ayo. Hei! Lo. Kaulasun dari Gru Putra Kalapa Joyo. Nggih, mboten samedal ke kalangan. Niku mengke enten sing ngurusi piyambak, sinten sing gawe bok tetep ganti biaya. Bersih disuwun kali bago. Ketok areke ketok. Tolong Bapak yang diamankan dari kru, dari kru ini pun diamankan ini. Sing gawe penonton itu pun akan sing ngurusi piyambak. Terima kasih saking penjarapan Bapak tim keamanan, baik menuju saking penjarapan Bapak Kapolsek, saking penjarapan Bapak Koramil, ingkang ampun sigap, akhir penangani. Nyatane pun rerem, pun adem, matur nuwun, alhamdulillah. Yo. Loh. Tolong bisa dikondisikan dari para pembalong. Asa. Selamatan dhisik wae.
Nggih, niki kula suwun para wadyabala nggih menika wonten tumpeng pamungkas. Niki wau ingkang kasadiaken wonten satunggal palagan saking panjenenganipun Bapak menika mujudake pementasan menika putra Kalokajaya. Ya nggih, monggo ayo pembaronge kita kepung. Nek nok saweran gak apa-apa ditokne, nek saweran monggo. Lah, iku saweran iku. Pripun Bapak? Pun siap niku teng ajeng. Nggih. Nuwun dumateng panjenenganipun para pamirsa, nggih. Kula minangka talang atur saking panjenenganipun Mas Bowo menika ketuanipun Putra Kalokajaya sekaligus merangkap kasut dusun Kalibago. Agen kula peparing panglipun warga masyarakat Kalibago lan Tondokpuro wiwit injing kantos santen ing mbok bilih kirang pas kirang trep mungging warga masyarakat Kalibago lan Tondokpuro. Kula sak rombongan nyuwun agung Yesus samudra pangasami dimandang panjenengan sedaya. Ayo nek kanthi kawedren tumpeng pamungkas minangkane pamungkas atur kawula sak kanca sak rombongan ugi lumatane memuji wonten sanipun Gusti. Sak bibaripun siang menika pentas wonten Kalibago kajeng sakwingipun Putra Kalokajaya tansah pinarengana rahayune kelarisan tetep jaya jaya sramenya minangka jangkepe atur kawula minangka memuji wonten sanipun Gusti mugi ing punapa ngadadosaken panyemrisa apa ugi warga Kalibago lan Tondokpuro wonten sanipun begitu tansah kina bulan. Ayo nduk kene nduk kita iringi kanthi selawat la sumangga.
Bisa mracik, iya so. Ayo deh kene dok, aura langsung baik. Coba dadi aku tulung bukan tipu kurang apa aku nuruti karepmu tekane sliramu ninggal aku opo pancen wis karise aku kudu kaya ngene kowe madha tresno ninggalake rasa kowe teko gawe aku lara takoni pancen aku salah takoni aku mung gawe susah kabeh mau dudu karepku nanging takdirku lara Let's go. kahanan sing tak tampa lila aku lila kowe nyanding wong liya Asik asik. cepet dadi aku tulung bukan hatimu kurang apa aku nuruti karepmu Iki teko rombongan Joshua dari Jalmo Prono. Ya. Terima kasih Raul. Sukses selalu. Hati-hati lo ya. Joshua, amplopku pengen wis goneng ya. Amplop keselamatan Joshua, kesuksesan. Allahumma. Wes monggo sing tindak. Kowe medho tresno ninggalake rasa kowe teko gawe aku lara takoni pancen aku salah takoni aku mung gawe susah kabeh mau dudu karepku Yo. nanging takdirku lara aku lara nampa kahanan sing tak tampa lila aku lila kowe nyanding wong liya Asik. Ayen kelingan liramu wong maneh kaya rino jen rasa
atiku jaman yen-yene aku katon apa saikine aku iki katon apa semono sliramu nate prastya bunga susah kandilo mula aku ora ngira yen sliramu lunga ninggal krama mulai karo priya liya jajane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekat akeh tresno ora nyono hatiku uga ora ngira saikine uripku banget nelongso yen kelingan barang sliramu wong bagus saore kaya rino citrucen jroning atiku masih bersama Jordan Audio Sound System Cepat piyen-piyene aku katon apa saikine aku iki katon apa desamono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila malah aku ora ngira yen sliramu citra tinggal krama milik karo wanita liya jajane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresna ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso ayo begini dok Yami pamit boleh Lila nono pamit mulai mesti kula yen tutu Oke, semanun sangat Lumantan menjadi Bapak tim keamanan sang menjadi Bapak Kapolsek Grogol menjadi Bapak di Kantimas menjadi Pak Sapir semanun sangat Sabiantu panjenengan kalau tenang atur menjadi Mas Bowo Kasun Kalbago Oke, semanun sangat dibantu menjadi Bapak Koramil Nggih. Ingat berpanding menjadi Bapak Loli semanun sangat Sabiantu menjenengan saking kru menjadi Bapak Koramil Mas Kasun Bowo semanun sangat matur suwun sawangipun Sabiantu panjenengan wonten Kalibago. Oke, matur nuwun. Kados putih wong kawula sadremeng lampahe Omong sakmene bangsa atur puji atur puji karya
Ayo nek kula nyuwun dipangasti Bapak. Benjang tiko yen tong ati Kagem warga kali bagol lan telung pulo. gawe kuciwa Sekat hingkor madura putra. Kalau kau jiwa teman wong sanget. batin kula Yo niki ampun pitados. batin lilo Ayo kene ingkang ampun. Kalau sangat anginipun sabiyantu warga kali bagol lan telung pulo. Sampun ingkang badhe nyuwun pamit. Lila nono pamit Saking kru putra Kalangkajaya amemuji wonten rajaning Gusti. Mugi warga kali bagol lan tandha berarti nabehna saking ruhido. Kemarin nyata cinedakno rezeki ingkang membawa barokah fidi wal akhirah. Leripun penyeripun Bapak Kasut Mas Bowo. Mugi tansah pineno rahayu kawilujengan saengga kiyat momong warganipun kali bagol lan tandha pura selami-laminyo. Amin ya rabbal alamin. Semanten ugi saking putra Kalangkajaya semanten sanget sabiyantunipun Jordan Audio Sound System. Wadinipun wadya blok enten kekiranganipun kelepatipun nyuwun agung Gusti Samudra pangasapi. Wong kawula Ugi semanten sanget duta umat ya ingkang tansah sabiyantu wonten putra Kalangkajaya. Yo hai ini gari asal pun sobat hang tidul ingkang bali mangidul. Ayo ning asal pun sobat wetan ingkang bali mangetan karuan segegarayan para wadya bala putra ka lokal jaya. Yo ayane sarana wonten sakmene parakan dari sang bapa ingkang ampun katuh. Winobongi menyaratos garun sarana anggenipun munduring para wadya bola enggal. Nyedak sang bapa Pak. Mujine bapa tawanan lho ya. Bapak. Lah. Ayo. Gini. Ayo nenggang nyetak sang bapa. Ojeke kali sering di kono. Ayo ugi sepadan sangat di mata penyelipun. YouTuber Lawa Ireng. Ingkang ampun sabiyantu. Kalian putra Kalangkajaya ingkang dipun pandhegani Mas Arif Lawa Ireng. Terima kasih. Ayo. Gini. Toyo panguasane risang bobo. Hamau se mantra-mantra sakti. Enggal mundur saking papan pagelaran. Sekap ing hormati kula karya seger kuwasane yo kan. Wah. Yo. Wapo. Lah.
Lah. Popo undur ke kula popo balik nek aku popo, ulene aku popo. Ayo, gini. Apa jeneng popo tapono? Lah. Yo. Ayo kene ngrisang popo bawa enggal wonten saben palagan kudurke. Ayo ning para wadon ingkang tasih kesurupan. Tupone dari tengah. Terima kasih. Risang Bapak ingkang pun katon jumeneng wonten saking mlakukan sinekeping suku tumancap oleh Batul. Ayo ning manyata ingkang pun katon mangalap-alap ulming dupa sululing ana antarisa wujuding gugus dupa. Kemernyatan dasare kinabulan kula mengke dados panjenengan sampun wonten pesanan Gusti anggenipun mundurke para wadya boleh ingkang sami kesurupan. Ayo nger, gini ingkang nyedak ori sang bobo. Asalmu saka jagat kidul enggal barya mangidul. Ayane asalmu saka jagat wetan enggal barya mangetan. Ayane asalmu saka jagat kulon enggal barya mangulon karya seger. Kewarasane para wadya kula. Wah, raga. Putra Kaloko Jai. Yo. Loh. Yo. Lo. Nyuwun pamit sedulurku kabeh. Oh nggih dulur kali bago. Muga-muga Kawula sakoca sarubongan yen badhe nyuwun pamit. Yo aresti warga kali bago lan tandha ingkang rasul. Ana kurange Mugi putra Kaloko Jaya selalu mendapatkan kesuksesan. Nyuwun Rayune kelarisan. Temu kapan Bathuk maneh Muga-muga dalaka atimu kapan mrene maneh muga sing kuasa paring keselamatan jroning ati durung pengin bali mosok arep nginep jroning ati trenyo yen ngelingi waktu apik banget kaya dina iki kowe kabeh bakal salam. Oke, sugeng janten pinangkan karo kalian Putra Kaloko Jaya. Terima kasih Jodan Audio System. Terima kasih Duta Umat yang mendukung Putra Kaloko Jaya. Cekal kemanten, matur nuwun. Lawa ini.